مولاي صل وسلم دائما ابدا على خير الخلق. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu as-sadisatun. Utai makalah ingkang kaping 6 iku an Abdullah bin Mas'udin sanggih Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Dawe Abdullah bin Mas'ud kam min mustadrajin bin ni'mati ali wa kam min makhtunin bisana amin. Kam min mustadrajin pirang-pirang utawi ana wong sing dilulu. Makhudin tegese den alat di alam mana dikai sanksi qalilan halisidit oleh dikai peluluan atau dilulu binikmati kelan anane nikmat diikari kelan ngekang nikmat alaihi ngatasi wong akeh wong sing nikmate akeh hakikate dilulu dikai tapi kok akeh disampe wakam mimaftunin lan akeh wong difitnah ae mutahalin diuji ae darani iktihan diuji bilbala iklan kok sana iklan akeh pengalamane manusa ekas roti sana inas tegese kelawan akeh pengalamane manusa alih ngatasi wong wakam mimaftunin pirang-pirang wong sing di bodoni atau ditipu manane mutmainen diksi tenang apa kau dulu adene wong fidinya ya tapi wa ghafilan lan ali anil akhirat sing akhirat bisatri utai bisitri sami kelawan ditutupi ditutupi wadine ditutupi kesalahane akeh wong sing dunya salah ya tapi be Allah ditutupi sehingga ora kebungkam tapi akhirnya malah ketipu lali obat ning Allah Subhanahu wa taala. Sabilai lan oleh Allah wibawa ing boro cacat-cacate wong. Allah nutupi alih ing atase wong. Wis jelas e. Wal maqalatu safiyatu tema maqalah sing kepitu iku Dawud saking Nabi Dawud. Dawud rumun sore Dawud saking Nabi Dawud. Nabi iku Nabi Dawud sing kanjeng Nabi alaihi salam. Ora dawuh sapa Nabi Dawud. Ukhiyah dan wahyakna fi Zabur ing dalam kitab Zabur. Bahwa di Zabur kitabun unzila kang den turuna apa kitab ari ing atase Zabur. Apa sing didhawuhna ngene, hakun alal akhir alla ayastaghila illa bisalasa. Hakun iku dadi kewajiban, iku dadi hak. Hakun iku dadi hak. Ya ana kiai sing maca hak kok alal akil apa Allah istaghila sami mawon. Hak kon iku dadi hak alal akili ngatasi wong sing diakal, wajibun tegese wajib ali ngatasi akal. Ada satu keharusan bagi wong sing diakal, rupane Allah istaghila. Utawi yen to hak kon iku dadi hak alal akil Allah istaghila utawi arep yen to ora ketumpul sapa akil. Ora tersibukkan sapa akil ila bisalasin kecuali kelawan perkara telu minal khisali sing pira-pira keadaan pira-pira tingkah. Orang kalau punya akal harusnya itu hanya pada tiga hal. Satu tajawudun yiku golek sangu 5 adil krono gon bali marane mati utawa ya. Siji komitmene tajawudun yiku sangu 5 adil krono gon bali utawa krono akhirat. Kemaat mana nih dari ada ya audan selama ada. Eli akhiratihi tegese krono akhirate wong. Cucu dungo di sepuro kon ngaku sik ben tawadhu. Oleh subhanallah. Oleh bali manane sangu iku biada il amal. Lakoni pira-pira ngamal as-sholihati. Kesibukan kedua sing diridani Allah wa mu'natun lan biaya 5 asin krono penguripan dunia. Aikiamun tegese jumeneng di amri kifayah. Kelawan urusan kecukupan wong basoni lan yoga ing ikilah amr. Wa fi ibaratin ing siji ibarat ana dawuh wa maram matun 5 asin.
wa maromatun lan dandani lima asin maring sistem uripe dekne atau maisha ini. Jadi termasuk keapian wong saleh iku kudu nata maisha ini, nata maisha ukuran kesalehan. Sifat ini kan fakta ini waro ilanto watas ini lan nasdid. Ai islahu dikese ngapii ma'ash atau noto ma'ash wa talabul ladzati lan goleki keenaan wa talabul ladzati lan goleki keenaan atau kenyamanan di halalin lawan barang halal. Ya Allah, wa talabul ladzati lan goleki keenaan di halalin lawan wa talabul ladzati lan goleki keenaan di halalin kelawan barang halal. Fa inna kasbal halali mongko sak temene reso halal to golek barang halal iku wajib. Meni kabeh kata sing jelas sing kula terangno wa talabul ladzati di halal. Kalau sering mau mengikhya inti ciri utama wali kita kasih Allah itu talakut di halam, talakut di halam. Keduanya itu wis khuffatil jannah bil makarih wa khuffatil nar wa bis syahawat. Swarga itu mau dikepung dengan barang-barang semuranya. Misalnya duit itu enak, orang oleh dengan duit. Kumpul wong itu ayu ku enak, agama ngarang kecuali liwat sing halal. Yo enak mangan karo baturi wong ayu sing seneng kuwe macam. Iku sahabat. Iku setan ku paling putus asa nek wong mukmin ngelawan kenikmatan maksiat, dilawan kelawan ladzatid taat. Itu enake barang apa halal, enake barang apa. Iki rumono tenan. Lalu banyak saya ini tenang melawan ibadah yang baik. Sarap kalau tiang-tiang soleh, banyak saya ini mulai bangun, mulai tatap dulu. Kalau ini lagi detektir soal sudah peloso, sarap kalau soleh-soleh bisa nusbu. Kalau ini gue janggal zaman umur 17 tahun, lagi seneng-senengnya ngaji tasawuf. Tapi sausia tambah tua, tambah seneng. Kau sampai orang Islam kehilangan seneng, benikmati Allah. Karena nganti wong Islam itu bejuju terus. Islam itu loro kabeh, maksiat oleh ini urip pontang lantung wae urip. Berarti dia nyesali Islam sing diaturan kon taat. Kok janggal maksiat kok di. Tapi nek kowe iso nikmati taat, setan iki putus asa bojo kowe perkarane kowe dimingi-mingi nikmati maksiat, jebule malah kowe nikmati napa? Taat. Jadi ini kalau suwon taat itu jadi problem. Taat itu jadi napa? Dinikmati. Saya lagi ngopi be konco guyon-guyon. Kayak apa kalau kita ditegur kayak ngomong sing ahlul maksiat. Makan siang itu dibaturi cewek cantik, makan siang itu ngopi itu dibaturi wong ayu, kudu ning kafe iki gua repot. Ini ngopi wis seneng, nikmate kopi. Kumpul be wong mukmin wis seneng. Ngomong ngantur wis seneng. Pokoknya di antara sebab kewalian itu ladzah. Ya napa? Nikmati, ladaku nikmati wato lah diladatin apa dihalalin, boleh keenaan kelawan barang. Jadi gue ngaji gue jauh separuh Muhammad Dalil kasrotu doh gitu mitul kol ngate-ngate nonggi ku mateni hati ku guyu-guyu sing uraan ambek wong wedo-wedo sing ora mahram tua ambek wong maksiat. Kira guyune tiang-tiang soleh kaya sarok loki iki alim sering guyon mbek tamu niku satu metode atau satu cara untuk membuktikan bahwa kita pun dalam barang halal untuk ladzah. Ya, saya ulang lagi, untuk melawan setan bahwa kita pun dalam melakukan barang halal ya untuk ladzah, untuk kenikmatan. Sehingga kita tidak perlu mencari kenikmatan lewat barang haram. Paham lewat barang apa? Makanya perlu saya sebut sampai saya nyebut Mbak Mun, nyebut Bapak Pulau Saroklo, Kiai seneng sekali.
Karena ini setan ini ngelidu kita, wong liya wis namangan baturi wong itu ayu, wong liya itu kepengen ngopi ning kafe sing bakule ayu. Iki ana wong saleh ngopi seneng udah baturi wong jenggoten. Ngono mangkel turu. Nek diomongi gak paham, wis mangkel kabeh. Tapi iku kudu gone iku mau barang apa halal. Yo dipaksa. Sesuai rak nak awam kelainan ro wong ngono seneng. Pertama mantel, sesuai kelainan. Jadi kula niku tenang nggih, kula ngrasakno. Lan kula suwun sing kula sing seneng kula. Wong Islam iku apik kabeh, asal ora maksiat wae. Kula niku nasihate Mbah Mun paling sering kula eling iki. Zaman akhir ora perlu kakean ibadah, sing penting gak maksiat. Sing penting boten apa. Kok ibadah kadang wong awam mari jenuh. Misale jam 8 duha, sedurunge duhur qobliyah, bar duhur ba'diyah, sedurunge asar qobliyah, bar asar wiridan nganti surupe srengenge. Sing jamin kowe kuat terus iku sapa? Paling pendak utangmu akeh lagi kuat. Tapi nek kondisi normal iku sing jamin sapa? Duwe wae sing bodho akeh tuntas. Tapi nek kowe nikmati ora maksiat, ya nikmati mboten jagongan mbek tangga senenge pira-pira ora maksiat, turu seneng gampe ninggal maksiat. Bedo anak ngajak anak seneng sembang ngajak rondo sing maksiat. Pokoke kabeh dinikmati untuk melawan apa mak. Mergo syatrun minas taatiku min babitan. Separuh sangka taat iku kita dapatkan min babitan. Iku mau sing diarani taat nglakoni wajib ninggal maksiat. Dadi anggere wong Islam laku-laku mbek anake guyon berarti ya ninggal maksiat. Wong Islam turu ya apik berarti ninggal maksiat. Tapi kita wis kesuwen dadi wong sing elek. Wong Islam turu buatan bunyi-bunyi turu ora tahajud. Lah iya engko tahajud arang-arange kok kowe ganjaran tahajud mek batang-batang wong Islam iku ijek apik. Kowe ora tahajud terus batang-batang nom. Iku mate nabi ku ahli tauhid. Nek sing ora tahajud hafid malah iku hafid iki kok arane apa? Batang mau perkara boten apa? Kalau ora tau ngono pondok majubno tahajud. Kira tahajud dari batang. Oke ini rapati ngali iku masalah, kuwi mulai masalah. Tak lawan sebenarnya akhirat rasane dunya dunya dilawan mari ndi omongane. Itu udah boleh. Boten apa? Abu Yazid Al-Bustami sampean delok tengene kitab karangane Habib Zain tapi sing ditulis muridé nambaten salah niku Ali Al-Habsyi. Ali Bahar terane Habib Hasan Bahar. Kula akhir-akhir niki sering nyinaoni kitab Habib Zain. Aman Haji Sawi sering banget sing sakniki akhir-akhir seneng niku. Nyinaoni kitab niku. Nah, mboten salah judul Al-Fawaid Al-Mustar. Di kula niki cerita gitu, terus kula niku gadah adab nyinaoni kitab lu per 100 tahun. Jadi misalnya tahun 100 tahun pertama sopo, 100 tahun kedua sopo, sampai saat ini gitu. Kalau nyinaoni kitab sing dikarang tiang-tiang saat ini mulai Sayyid Muhammad, Habib Zain, Habib Salim Asy-Syatiri, terus Nasim. Ya tentu terutama kalau sering sinau kitab Mbah Mun, kitab beberapa penulis saat ini cek sugeng kesini soleh maksudnya. Nah, misalnya zakat guys, ini Sokordowi, misalnya fatwa-fatwa keyakinan di Pulau Sinau Dubrul Yakiniyat karangan di situ saya taruh belum sih Al-Fudi dalam tentang sarang dia yang muncul Pulau Dubrul Yakiniyat. Saya ulang lagi, yang ngarang orang soleh dan seneng tahajud. Saya ulang lagi, yang ngarang orang soleh dan seneng tahajud. Habib Zain itu terkenal sekali ahli ibadah. Tapi wasemono atas nama kealimannya. Saya ulang lagi, atas nama kealimannya. Beliau menceritakan Abu Yazid Al-Bustami itu sering tahajud. Sering tahajud, mergo wedi siksane pangeran. Rata-rata orang ibadah itu motifnya akan wedi siksane. Walhasil Abu Yazid itu sempat nyuwun sewu agak-agak benci gitu dengan orang-orang Islam sampean turu wae. Di hatinya beliau agak seperti itu. Ini yang cerita Habib Zain kan nggak mungkin goro, ya orang mungkin dia gerakan anti tahajud. Mungkin asing ngomong pulau dan Pak Juni rata tahajud. Ya tenang gitu. Tapi gue tahajud buat betul dia. Gue tahajud gue mau kasus siaga karena mesti krono kangen pengen. Walhasil akhirnya Abu Yazid Al-Bustami itu mengalami kasus. Digojlok ke pengen. Ya Abu Yazid,
Kowe kok jogeman gedeng kawulaku sing turu-turu. Kowe ku delok sisiku sing satu, rupa-rupane kowe ku tahajud tak mergo wedi siksa aku. Jadi aku buat hal yang mengancam, sesuatu yang mengancam nanti kowe wedi terus sampe tahajud kowe. Iku sing turu-turu haula ya'manuna min adabi. Kawulaku sing turu-turu iku mergo enjoy ngrasa aku ora bakal nyiksa, aku seneng. Aku contoh lho. Jadi pangeran ternyata tersanjung. Wah, pengiran keapian tinggal turu, besok pengiran keapian. Wah, ulai ya'manu min adzab. Mulane gajaran sing turu kowe padha. Mergo kowe iku ya minta tahajud emang kalau aku perkarane songon aku tukang nyiksa terus kowe wedi tahajud, kowe wedi istighfar. Iku ora aku apian turu, aku apian tinggal turu. Aku yo seneng wis apa? Sing apa? Iya, iya. Mana kejogeman rada niro aku gak kelas ya tak ilmu nih Gus. Ilmu kelas tinggi, kelas ngawur raro tapi ini cerita. Kadang-kadang kita ibadah itu melihat satu sisi Tuhan. Bahwa Tuhan itu kayak polisi sing ketat, kayak orang tua sing ketat, kayak aparat sing ketat. Aku nara tahajud kok nanti secok, aku nara istighfar kok nanti ora disepuluh. Orang niku cara mandang pengiran. Kadang-kadang wong ora tau istighfar pengiran saat. Wong apa nyepuro iku mergo masih ae ora mergo kowe napa istighfar. Mulane dawuh Imam Suyuti wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasa'e wa illam yastaghfir. Allah iso nyepuro dosa wong sing digandaki Allah senajan to wong iku ora gelem istighfar. Nah wong ngrasakno apa? Sampe saiki tak bedheki. Wahsi untuk hidayat mergo donga yo hidayat apa mergo kersane Allah. Apa dhek iso donga njaluk hidayat nyatane ujug-ujug untuk padahal mata ini wong paling disayang kanjeng Nabi, mata ini Sayyid Sayyidina Umar apa tahu dong ngaji hidayat, ngerti-ngerti jadi Islam. Artinya apa? Semua itu bergantung amalan, tapi masih air. Mulai dari Imam Ghazali, wong kok percaya ngamal, percaya istighfar berlebihan. Iku kok ora mikir. Umpama syaratnya apik istighfar sih. Orang kafir masuk Islam, masa orang kafir zaman kafir astagfirullah ihdinas siratal mustaqim. Kan yo ora ono. Lah kok untuk hidayat sebab apa? Masih ae. Khalid bin Walid untuk hidayat justru karena mata ini wong Islam wakan yang perang nopo Uhud. Wahsi untuk hidayat karena mata ini Sayyid. Umar untuk hidayat itu dalam perjalanan apa yang nutuki Kanjeng Nabi. Jadi dia pokok Muhammad jadi dia ajarannya nanti tak paranan, tak patenan. Karena di tengah perjalanan digojok. Boleh semua, boleh Muhammad. Wong kok dia ajarannya tak patenan. Apa kau mikir Muhammad wong dia? Adikmu wes katut. Dia adikku parani. Warang diparani adik pas sampai ipare modal toha ma anzalna alaikal Qur'an litasqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawati wal ardi. Irta'ata Umar. Ma huwa bi kalam itu. Direbut wong dene kotok. Direbut adike ra oleh. Iki barang suci. Ora lain mbak cekel kowe wong kowe najis. Umar mletene ngono diatur adike. Ma kowe adus sik. Adus kok penasaran kepen mengkaji. Barang wadus wis walhasil terus maca nangis Islam. Iku yo ora tau istighosahan. Jutet kok kenapa? Gitu. Kan kalau suwon nak sampean seneng kula, nak istighfar wae mergo ngrasa salah. Tapi kowe aja nak alupno sepurane pangeran be istighfar iso wae Allah nyepuro kowe tanpa. Ojo geman to amal sithik kok terus andalan ojo geman. Istighfar wae ora usah ngrasa Allah nyepuro aku nak aku istighfar ora nyepuro. Kowe sombong berarti kowe gantungno Allah be amalem jenenge sombong. Allah iso nyepuro kowe wae yaghfiru maduna dalika iku lima yasha. Ora ono ayat wa yaghfiru maduna dalika lima yastaghfir wa illam yastaghfir fala yufrona lah. Iku Qur'ane sapa ora ono ning Qur'an ngono iku sing ono ya innahu la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru maduna dalika lima. Tapi aja kowe terus ra istighfar iku sombong. Istighfar ya ora usah tenanan biasa. Satu stop batang ora usah tenanan, mesti ora usah tenanan ora bahaya nih kalau saya gak istighfar, pasti disiksa Allah. Masa pengiran aparat keamanan saja orang ini pengiran. Mulai kadang gue seneng sing turu perkara ini. Siapa ada cek gue aku happy.
tinggal tuh pangeran tinggal mana malah pangeran itu seneng cek khusnudon nih ambek aku loh cek napa mulane wong ngaji akhirnya Abu Yazid semenjak itu ora tau gedeng kok Islam sing dhuwur gak tau batang-batang wong mulane wong gara kopi turu ya Abu Yazid Abu Yazid cetok ya kesel salah pangeran mergo nuduh koyo aku tukang nyiksa wae mulane kok baju iku ora kuliahane do turu mergo ngrasa aman kok siksa terus ditinggal tuh ada wong kudu balan, sehingga kudu seimbang gitu ate yo tenanan tapi ora usah berlebihan ya udah berke, sementing ora maksiat ya sementing boten apa masih mau nangan dulu toat biasa wae sementing ora maksiat oke cuma angel di hati supaya kula suwun sangat kula niku Sakit Al-Balkhi kula ada kitab namanya Ar-Risalah Al-Qusyairiyah ane kata kiai jenis kiai nama Qusyairi sinten ora ana kitab tasawuf Indo kados Ar-Risalah napa Al-Qusyairiyah hikam iku wis mutaakhiri hikam iku wis di atas tahun 600 di atas tahun pinten 600 nah Risalah Qusyairiyah itu tahun 400 terus kula niku gadah sanad riyen alim-alim yang Mekah Sayyid Abi Bakar Sato sing aran kitab Ya Anatul Talibin ya sing aran kitab apa kitab Ya Anatul Talibin dikarang sinten Sayyid Abi Bakar Sato niku gadah kakak kandung yo gurune berkembar namanya Sayyid Umar Sato Sayyid Umar Sato niku gurune Mbah Mat Sarang Mat Sarang bae Mbah Mun bae Lukman bareng Mbah Mat Sarang niku bareng alim ngaji Sayyid Umar Sato nyuwun ijazah thariqah nyuwun ijazah napa Sampai Sayyid Umar orang usah kira satu toriko kitab iki lho toriko sekali kitab nopo Ar-Risalah Al-Qusyairiyah jadi kitab Al-Qusyairiyah kitab sing dianggap toriko tu ahli ilmu atau toriko tu meskipun di situ itu ada cerita tentang Abu Yazid Al-Bustami cerita tentang Abdul Qasim nopo Al-Junaidi Ma'ruf Al-Karfi mungkin macam ini Al-Karfi bagus mungkin dia RT apa tuh Al-Karfi terus ya macam-macam. Jadi cara tabwibnya, cara mengebabkan gini, misalnya bab Abdul Qasim Al-Junaidi terus cerita makalah Abdul Qasim nopo. Bab Abu Yazid nopo Al-Bustami terus cerita Abu Yazid Al-Bustami. Nah di antara waliane Abu Yazid Al-Bustami ini cerita ya masalah nopo batola bulan batin nopo dihalal. Di antara sebab kewaliane Abu Yazid Al-Bustami nak dengung ya Allah, setiap ini dahar atau setiap ini turu, pokoknya nikmati kehidupan kan, apa nikmati apa? Nak dungong ini ya Allah, hada amni minka ma'al khawfi minka, fakifa amni minka ma'al amni minka. Kalau balik ini malah dungannya lucu. Hada amni minka ma'al khawfi minka, fakifa amni minka ma'al amni minka. Ya Allah, masih kalau munamuni wedi jenengan, nyatane nak mangan yo entek akeh. Ayo kiai-kiai sing biasa istighosah nangis-nangis. Wah, wis akhir wis nggak ujug mati ngurang rambu iman nunggu nggih. Bar iku temangan teh akeh, ya to. Ya jawab ae. Nggih. Wong sing nangis nangis dosaku wae. Ngrotok kuwabe gayane koyo ape tok-tok. Bar iku mbok kek es teh yo entek sak gelas. Paham nggih? Wono gedang goreng yo entek. Es teh ki napa? Baru aku suka kerupuk pangan bisa. Dia mula-mula wedi pangeran, tapi opo itu? Jarak Abu Yazid, ya Allah, kalau mula-mula wedi jenengan ternyata ning dunia yo leha-leha wae. Mana ada amni minka ma'al khaufi minka. Nyatanya aku ning dunia merasa aman. Padahal kalau ini jadi wedi. Artinya di wedi kan kita punya sisa-sisa takut. Jangan-jangan kita ahli neraka. Tapi mula-mula wedi yo mangan yo tanduk. Bengi yang ngumpuli bojone, kadang ngumpulin wayah, barang macam-macam, menamuni wedi wis lakuane pancet ya, apa itu ya? Terus mana jadi abis itu kan itu, ada amni minka ma'al khawfi minka. Kalau nyatane itu nak ambek jenengan hubungannya happy saja. Padahal kalau cek wedi loh ambek jenengan. Fakaifa amni minka ma'al amni minka. Koyo opo senenge kula. Ketika ono jaminan, kula ora bakal jenengan siksa. Maknane fil jannah. Napa fil jannah? Mane miskamane makna sing paling pokok nggih ngeten nggih misalnya hada farohi nggih ngeten nggih hada farohi
ma'al khaufi minka fa kaifa farahi ma'al amni napa. Jadi wong kudu mikir. Sarah kula tiang-tiang zuhud sing munakno wangis, mlakune wali songo wangis ning Ka'bah wangis. Kula bolak-balik lah wong ngoten. Nang waktu guys, bareng balik ning hotel rong piring yakin ya. Malah nang sos padha wae. Munam liwati wos kulon bapak surip bapak tak entekno ibadah. Yo ora nyatane sego para bontekno ngene ora aneh-aneh wae ora samono. Kaya ngene kuwi Islam debutan ya kok arek wis biasa wae napa. Nabi nangis yo nangis, nabi guyu. Penting aja maksiat itu napa. Wangis ngarepe Ka'bah, bariku mulai kok Ka'bah iki wis kula bapak urip tak entekno foto, tak entekno ibadah. Tak kok aku nang atiku ya engko ngentekno sego aneh-aneh. Ora usah ngono wis biasa. Meskipun tentu kita butuh masa-masa dramatis, masa-masa isyek be pengiran. Yo wajar lah. Tapi jelas kita itu senang pangeran, nikmati pangeran senajan to ma'al khaufi minka. Ada farohi bika ma'al khawfi minka fakih farohi bika ma'al amni. Ini kalau ngomong hebat dengan pengiran. Kayak apa kalau kita ngaji tentang rokok? Rokok itu panas. Panas itu 70, panas itu. Kue rokok sing dicor, timas dicor. Lah itu lebih panas. Nangis. Ya ini nangis. Bar itu disuguhi apa wae padha entek. Wis ngono. Ini pangeran orang dulu gitu, terus sih tapi kok dimaklumi, ngerti ya ini nangis buat berang menit, gua tetap, tulalis biasa wae, sebentar gua cuma sih, lu nggak tahu sebentar gua coba, mana ya semuanya gue bulan dua suwon, oh dilatih ayo gerakan halal budil halal, nikmati barang nopo, halal, aku rasa bayang mangkeli setan be kula misale kula be anak 3. Sing cilik itu umur 4 tahun ngirisuk yo ning pasar jajan dolanan. Kula jajan. Aku ngono kudu-kudu wis iki setan ngenteni kudu aku seneng barang halal. Aku seneng barang halal. Mun Gusti kersane setan ngenteni kula. Kesel aku. Ketindani jebule menikmati barang apa halal. Nikmati barang apa? Kula adalah anak kula niku. Anakku kok lucu, guyu, dolanan guyu. Bariku kalau delok niki anak kula ahli tauhid, anak kula jengben terus tauhid. Anak itu yang Islam sedanten terus apa? Akan terus senang. Kita melihat anak-anak kita itu jangan melihat anak kita itu penerus napa? Penerus napa? Tauhid. Semua anak orang Islam adalah dzurriatan tauhid. Kamane dewe Nabi tanakahu takasaru fa inni mubahin bikumul umam kenane kanang anak make aku bangga anak umatku. Tambah wong Islam ana akeh berarti sing maca tauhid akeh, sing belajar Quran akeh, sing belajar salat setan ra kakuati. Ngono lahir diadani. Bariku mangan-mangan walimatut tasmiyah. Wes bariku ono ulang tahun barang kadang-kadang lha iku sing ono happy birthday ora ono syariate ora ono. Tapi nek ape engke suwi melarat darani melarat tapi ngetokno sugih ulang tahun yo napa monggo. Tapi sing jelas setan paling mangkel nak ono wong nikmati barang halal. Kok nikmati barang halal iku kosoma dzikru sing iso ngetok gegere apa. Ya, ana-ana ayat wa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Jadi Muhammad umatmu ajari nak takei fadlku, takei rahmatku kudu seneng. Mergo Allah paling seneng nak ana wong seneng mbek barang taat utawa barang halal. Wa khairum mimma yajma'un. Nak wong Islam wis seneng mbek barang halal atau barang taat, itu jauh lebih baik daripada amali siapapun. Ana kowe ngaji ini sing seneng sing hebat. Kalau nak ngaji wis sopan. Iki setan ben mangkel. Wong disenono lewat wedoan, lewat narkoba, lewat maksiat, kita disenono lewat ngaji. Sokok ngaji menes bengwang. Zaman akhir dijak ngaji, mlebu kuping kanan, metu kuping kiri. Mau ora berber lopo. Belum ning teko ngaji berarti ra teko ning klub, belum teko ngaji berarti ra delok dangdut, berarti apik. Apa?
Tapi tiba ngaji, mlebu kuping kanan, kuping kiri, ngaji turu ra paham. Senengane kok delok elek-elek bae. Jenengan Gus Lutut kadang-kadang ndak ra iso le. Wong men ngamuk ngono. Malah nek mlebu kuping kanan terus nyumpet ning utek dadi kanker malah bukan. Biasa kula mboten ate ngamuk santri ngono mboten ate. Kamu anak kula bojo kula mboten ate. Sampai bojo kula kadang ngene. Wah, pulau sekali-kali dia kamu, ben roh aku salah nopo, tengahmu piye, kowe ngono piye dikersano apa? Kowe ngono iku yo Allah desain wong wedok ngono iku yo kersane Allah, mesti kabari ya nek wong wedok. Aku yo nentang takdire pangeran, mesti kabari Allah nek wong wedok tukang. Lho kok tak salah. Malah ku ana cukup meneng. Wes ora tau kabur jule dia. Is biasa wae. Nabi sing pinter-pinter wong ora dirumus ngadepi wong itu nabi pinter-pinter wong ora ngekek rumus. Mbok cerita wong itu iku kaya iga sing dino. Mbok lurusno langsung butuh, mbok baro tetep dino. Terus ora iso tak. Lalu kena di gimana ya Rasulullah? Pokoke ngono cerita. Artinya kan gak ono rumus wis ngono ta. Pokoke tak mbok lurusno langsung coklek nak mbok baro. Iku ono rumus e to. Gak ono kan terus bapak misalnya, ibu diurus suci, nanti lurus lo, naik lurus jenenge gak iga, paham ya jenenge tongkat, jenenge iga ya mesti bengkok, kok aneh-aneh wae, napa? Mulane kena gerakan garis lurus lo, nak rodo kudu ora lurus, ra dadi rodo kok aneh-aneh. Nanti malam boleh gerakan lurus, ora perlu lurus kok lurus. Kok aneh-aneh wis sing biasa wae, dadi wong ora usah. Saudara kula niku wis biasa wae urip wis gak usah berubah. Ning iso nunggu barang kok halal, mun ngandel kula. Jadi wae jogeman gedhe wong sing mboten tahajud. Meskipun kita darani apike kita itu tahajud, tapi ya tahajud aja bendina iso kadang-kadang. Mane dawuh Abdul Qadir Jilani, aja geman wong Islam terlalu istiqomah barang sunat. Engko akhire dadekno sunat kok barang wajib. Akhire mamal uga bosen nganggep problem. Wong Islam biasa tahajud, barang suatu saat buat pengajian, mau mikir utang setengah telu lagi turu, tapi turu uring-uringan. Lama ini orang bisa turu, kok tahajud bareng, akhirnya nganggep tahajud itu problem. Lu seneng itu, lama ini lagi turu, padahal kok tahajud bareng. Mana nih rak? Terus kurang turu, ono tahajud bareng kan berarti nganggep tahajud gak apa-apa. Problem. Itu nak gue biasa wae. Pangeran Nabi harus ngerti aku lemah tahajud gak wajib. Turun Gusti mboten wajib setahun. Wah, ikut jos tenan apa? Jebule saking pareke pangeran malah tangi tahajud tapi ra tertekan keuangan pangeran. Angin kangene nak tahajud itu donga kados riwayat Imam Bukhari, ya Allah anta qayyumus samawati wal ardi anta nurus samawati wal ardi wa anta mudabbiru mau ngene. Wah, iku hebat. Gusti sing ngatur donya jenengan, sing jaga langit bumi jenengan. Ora ana teng mriku donga njaluk dhuwit mboten enten. Ning kono enteke muji ben apa? Eleng-eleng pokoke intine taat iku kasbul halal. Tolabul ladatin golek keenaan bihalalin kelawan barang sing nek kula suwun sanget pun ngandel kula. Pokoke setan paling mangkel nak dilawan wong mukmin seneng mbek barang apa. Wa kata Abu Yazid hada farahi ma'al khaufi minka fa farahi ma'al amni kula munamuni wedi jenengan ternyata ijek seneng. Ya kok wong istighosan nangis kabeh. Bariku nak mangan teh akeh apa tak sithik. Enggak sampean jawab kok. Entek napa? Dari sapa doa. Munamuni wedi pangeran mau nangis kula bola. Aku ora nangis sampean ijek ning Jawa kula sering roh ning Mekah. Wong nangis ning kuwak Jawa kelinangis bariku bali ning hotel wallahi. Semoga itu pangan, roti dipangan, kok neng hotel cek go nyamilan, waduh, nangisnya nggak bawa tak itu mau seberapa jam gimana orang barbar, waduh, kayak tok loh, tapi ya ape, itu dari diskusi orang ya ape, kira-kira bisa nangis. Cuma saya pastikan sementing itu tolak bulan batin dihalalin, apa tolak bulan batin boleh keenaan dihalalin kelawan barang. Nah, kowe wis ngono berarti roh gawe Nabi salah sun mangkana fi wajada Allah halawata
iman. Sebagian ayat idza qautumal iman man radiya billahi rabb. Jadi wong iman ku nganti roh halawah, halawah iku manis. Aja kok iman iku problem, tapi iman nganti roh rasane berarti wis hebat, berarti wis ngrasakno laddah bil halal, nggih. Ngrasakno halawatal iman. Mau salah pituru maca ayat ya Allah wa min ayatihi manamukum bil laili napa. Matur nuwun Gusti kula saged ilmu, saged istirahat. Saged nglalekno utang, nglalekno masalah. Matur nuwun Gusti nyaur dereng saged sementing lali sik urutane. Utawa iso napa? Iso napa? Paling tangi turu ya alhamdulillahilladzi ahyana ba'da matana. Gusti kula niku ning dunya ya ora ana gunane, nyatane jenengan urip nomor meneh. Berarti wong ora ana gunane lha iku cara jenengan ya nyatane ora gunane, jude kok urip nomor meneh. Wangi. Nangis jenenge wong bingung wis golek rokokan, wis ngopi. Gusti rahmate jenengan rantek-entek wong kula omah obong bolak-balik ya ora napa entek. Kok kondang rahmate jenengan. Ono sing aran rokok iku haram. Lah yo mulane tak obong. Kula niku bolak-balik fatwa ngaramno rokok mesti dibantah. Kira kula ono kiai, senengane iku ngedar haram, fatwa haram rokok. Mbah kowe iku yo setan. Terus setan iku diusir ke swarga, nguyuh kececeran. Terus nguyuh iku dadi. Iku yo kiai alim semene ngono. Kiai korek. Ndi ngono, anggere diundang pengajian nerang. Nggo lembaran ning daerah kula kan akeh wong alim. Dadi nak gawe fatwa itu terus kayak lembaran takbirin. Ngene kiai sing alim sing rokokan maca. Oh iku mbako periode pertama iki wis tanduran Magelang. Wis gak melok najis iku mbako. Mergo dari kiai sing ngaramno iku berarti kena rokokan ngemut uyohe setan. Najis to ora uyo? Najis Pak. Lah iya salate nang sampe kowe. Jare bareng sing kiai ngalim kok enak. Oh mbako periode pertama iki. Ora mbako iki wis tanduran Magelang Bojonegoro. Gak nasi kan najis itu saja ana. Udah ngalim tadi repot ngandani ngalim wis. Kalau nanti biar kalian kiai kajen, kiai rokokan terus. Tidak nak kau, jangan mau ngalim amen rokok. Dia nanti biar kiai sekarang, dia kerumus. Iya, namun, gerakan dia ini orang nasional, gerakan negara kan ngurangi rokok. Lain mana tak apa lebih kurang. Nak tak baru berarti menetapkan rokok. Nak tak apa mengurangi rokok. Lo kan tak kurangi, jadi dengan serempet. Kalau nu punya cerita rokok nu bolak-balik. Riyen niku ora perlu kula sebut namanya. Riyen Bamun niku ya agak berbeda dengan seorang kiai sing terkenal wali tapi rokokan. Bapak niku engkang ngono kiai kok rokokan. Jare eling pangeran kon balbul berarti ngebuli pangeran. Jare dawe Bamun. Wong rokok jare eling pangeran berarti ngebuli. Jadi santri-santri ini sing rokok. Allah laisa fi makanin, Allah ora ana ning tempat. Dadi ora kena kebulan. Kena uang wis. Yo tak ambil ya, napa? Iku ya Bapak ya perso nek sing nak ambil ngono ya guyu ya, ngomong kandanane jangan. Kalau nu menangi bahasa hal itu terus rokok, bahasa hal maksud. Suatu saat itu mau kitab Buja Tunustarsi, itu ngaram rokok, masuk darani rokok ya. Ini komentarnya itu, wong iki tok sing ngaramno. Dadi enteng lah. Mulane kalau nu paling seneng ngaji wong alim. Nak komentar lucu, maksudnya itu. Kalau nu ngaji wong alim jadi wong alim ora iso mbok getak mek kitab ora iso. Nek wis. Jadi ya sih gue tapi seneng aja nih guyonan wong alim seneng maksudnya lucu-lucu. Jadi nggih seperti ngono sih lucu-lucu dan yang alim itu ya terus seneng guyon. Wow, tapi guyon mau niati lazatun apa tolak lazatun apa halal golek keenakan kelawan barang apa mana sih dinali semua guyon. Sampai ketika Sayyidina Umar gerah nemen dimintai pendapat istakhlif, sebaiknya Anda mengangkat khalifah. Itu terus beberapa sahabat di sekeliling beliau itu menyebut nama Ali. Sayyidina Ali orangnya kan pinter gini. Saya itu lucu.
Ya pinter-pinter senenge guyon. Rajulun fi hidu abal. Sayyidina Ali seneng. Ayo guyon ilmiah apa? Saking senenge guyon nggih wau. Ngene mantune Kanjeng Nabi. Ora timo mantu kiai ya mantune. Iku kadang-kadang Nabi setengah papal jam 3 ya boleh ditoto ali tahajud ngene. Ini ya diwari ilmu Nabi. Ya anfusuna biadillah kita wis diurusi pangeran ning tangane pangeran. Wong kersane tahajud ya tahajud ora sampean digugah. Dadi tahajud ya ajarane Nabi, bantang ngene iki ajarane Nabi. Akhirnya Nabi wala mudbiro Nabi balik kanan terus wadoro bafakhidahu Nabi pintere wong iku nak bantang. Kadang mau mantune kiai, aku mantune. Hanya dia seneng dia mantu pinter, seneng itu aja. Saya nggak ada jutaan yang pinter. Jadi uang dia juga ngaji sisa Arab toh. Ayo siapa kira percaya cerita itu ning kitab video ya toh. Tapi kalau John niru bantah itu, kita ayo yakin tak Sayyidina Ali seneng tahajud. Tapi terasa seneng dan adu berani itu rasa. Kalau lagi seneng tahajud, tak dobrak itu pondok-pondok sing wajib tahajud, bor. Barang ratane gebyur-gebyur. Bari akhirnya tahajud ngegrep wasmane penyurus. Iku terus model tahajud apa jajal. Wong kok dibayang was. Wah, enak-enak itu. Lari kalau rasa seneng kalau gerakan-gerakan itu seneng. Tapi nak kiai ono sing diistiad ngono nggih mau. Komunitas wis kudune dikonokno wong jabrek. Untuk kiai ini zaman pondok ora tau tahajud, tua-tua kapok. Terus kapok mau dhewean golek kanca. Wong ngerti kula takok, sebagian kiai kanca kula. Aku ora ngenyek kualat yen aku kan padha kiai ini padha kancane. Lah santri wong wajib lo. Iku aku tahajud dhewean ku rasa lho, jebule kowe ku kangen pangeran sabar Mas. Kowe iku piye? Ternyata nak bareng aku semangat lho jebule ngono. Wah. Ini sering seneng kalau kita kok gigi ini. Kenapa santri bujang ini? Karena aku sudah diam mau mencoba. Tapi aku jual lah. Jadi alasan apa kok jarang tak? Lo pengiran macam no, pengiran kok geger no. Pengiran macam no, kayak apa? Tapi kadang dilakukan. Lo itu paling apa usiri sing rakonangan uang. Lo ane pengiran roh tajud kok. Kadang saking siri dia berkorak atau dilakoni. Sementara seudon itu rawatake wong mukmin, seudon itu rawatake wong. Sekali-kali seudon bener, mungkin bisa ada juta dolar wong. Tetep elek ngono. Jadi paham ya, Rasulullah sangat, pokoknya gue seneng ambek barang halal. Kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika farih. Ibnu Abbas nanti ditakoni, kena apa tiang-tiang taat, tiang-tiang sae. Jadi ini wedi neraka, wedi Allah kok sering guyu. Mestinya wong sering wedi Allah sering nangis. Tapi nafas melucu. Wong wedi pangeran kaya apa tetep iso guyu. Wong guyu terus ya tetep iso nangis. Iku karek wayahe. Jare apa? Karek wayahe. Sing nafas maca wa annahu wa adhaka wa abka wa annahu wa amata wa ahya. Mergo abka iku sifate Allah, adhaka ya sifate Allah. Allah nyifati dzate iki. Wa annahu lan satemne Allah taala wa ya Allah wa annahu huwa adhaka iku zat sing maringi kowe iso masuk utangmu akeh kasus akeh kok iso guyu wa abka kowe menamuni seneng kok ujug-ujug iso nangis wa annahu huwa adhaka wa abka Allah zat sing maringi kowe iso guyu lan Allah juga zat sing maringi kowe iso nangis semalane wong muni nangis bar yo ngakak guyu kok mulai jebule. Ya apa jadi nafas? Ayus rap sama melo-melo, hampir swaya ya terjadi. Kau yang mau muridnya itu janggal. Jenengan ramon rokok, sawangan ini, mafasim pula mafasim rososan kau apa coplok apa? Dari kau dokumen itu sudah tak. Kipi berdom nangis kau terus. Ya mau beristiwa satu lagi kontak rong kipi. Iku ayatnya apa? Wa annahu wa adhaka wa kok Allah sing dat sing ngatur wae guyu-guyu wae nangis. Kok kita ngarep Allah kok caci cilik dolanan ilang ruwen. Mari kok ana es guyu padahal dolanane ora ketemu. Ya koyo kowe urung ana jaminan ning swarga, tapi wae mangan. Padahal untuk kabar nak mlebu napa?
Sebenarnya Nabi Yazid beritanya ada farohi mingka mak ada farohi bika ma'al khofi mingka fakih fa farohi bika ma'al amni mingka. Kalau zaman wedi jenengan mawon ijek duwe seneng apa maneh wis ra wedi jenengan manane wis selamat dijamin selawase napa kayak apa senenge kita ning swarga mergo dijamin seneng selawase. Wong zaman ning donya mun-muni wedi suul khotimah wae iso seneng. Terus wal maqalatus saminatu te maqalah sing kaping pinten 8 iku Nabi Hurairah radhiyallahu anhu wasmuhu jenenge Abu Hurairah wasmuhu jenenge Abu Hurairah fa Abdurrahman bin Sakhr napa jeneng paling terkenal tapi sebagian ulama darani jenenge iku Abdurrahman bin Sakhr iki satu versi sing napa kathah jeneng-jenenge kalau lah aja nih di sependapat tapi kata ulama singgarannya jenenge aslinya buatan Abdurrahman bin Sakhr. Tapi yang paling masyhur jenenge Abu Hurairah niku. Iku nunjukno anak Nabi seneng guyon. Abu Hurairah jenenge Abdurrahman bin Sakhr. Bareng dene Islam ning masjid itu kan gak dhewe keluarga ya men turu ning teras masjid. Terus dolanane iku kucing. Dolanane napa? Sing ambek Nabi juga ya Abahirin, bapak ibu kucing. Jadi Nabi seneng guyon. Berhubung kucingnya cilik, sebenarnya Abahirin. Baru duduk Nabi kan teramang udah Abahirin. Bapaknya apa? Baru duduk Nabi. Kucingnya kok cilik? Cilik itu ditasir. Hirin gula mereka. Paham ya? Kalau bahasa Arab nak sidik kan apa? Ditasir, paham no? Ditasir. Akhirnya diundang apa? Abu Hurairah. Bapaknya kucing cilik. Jadi Nabi itu senang. Guyon. Wonggo kucing itu diceluk. Bapaknya apa? Lha iku jenenge Nu'aim, sinten Umar. Umar itu dulure Anas, adike Anas bin Malik. Umar. Tiap Nabi dolanan ning keluargane pas dolanan manuk. Manuk iki cara mriki manuk bedat napa-napa. Nughair itu kaya manuk bedat atau manuk. Sampai cacil iku pas Nabi kabudut iku dekne nangis. Perkarane eling tiap ketemu Nabi mesti ya Nur, ya Umar, ma fa'alan Nughair. Cung kabare manuk. Terus Nabi cek urip saya. Kok enggak ketemu takon. Dadi Nabi iku ya orang kau kiai saya itu bertutup, kau yang gak kasih angkat, tapi itu biasa. Kita tidak cilik, mana dia juga kabar. Kalau saya ini cek sugeng, nak kau piye Samsung ngomong kadol. Potongannya di dunia lama-lama. Jadi Nabi itu relax, maksudnya wuten dia relax. Jadi serang ada cilik, tak kau ya Umar mafa'alan, lupa mana ini. Abu Hurairah aman rumah kucing dan ya Abahirin apa? Abahirin sesuai barang bersorak kucingnya cilik diganti apa? Abu Hurairah berarti bapaknya kucing ini Abu Hurairah taswir apa? Ya relax tapi gue relax happy. Nanti Sayyidina Ali bareng tukaran Sayyidah Fatimah boleh ya Fatimah enak ibu amik. Nah undang buatan bojo cek enak ibu amik. Anak paman mending dan Sayyidina Ali gue cek pernah paman. Bareng Sayyidah Fatimah kita orang Jawa, Nabi oleh nafsirin. Hadasa fikih saya, ono masalah begini. Sayyidah Fatimah mandek, boleh. Lagi terus Sayyidina Ali, terus saya kira turun misal beduk, beduk dari wajib bid'ah, berarti orang beduk. Coba teman orang beduk. Dan GGN orang yang tahu Sayyidina Ali turun misal beduk. Oh cara wajib, mau untuk bisa orang beduk. Itu sumber apa? Bid'ah orangnya nerana beduk ya. Sare bareng sare iku jenenge mboten enten keramik kan kathah dedu. Enak piye enak. Kum ya Abdur Rahman. Ya Nabi iku seneng gawe lakop-lakop sing rileks. Napa kum ya Abdur. Jadi ora diundang Ali, ora diundang Abdul Hasan sama iku ditimbali napa. Kum ya Abdur. Wah, mana kayak lemah. Jadi Nabi seneng guyon seneng. Ya saya dapat mau ora seneng. Wong ambek bojo ngene-ngene. Wong wani bojo neraka ya ora ono niku ora ono. Ngene kadang-kadang kiye-kiye seneng ngancam bojone. Wong wedok sing wani bojone dilaknati malaikat bengi nganti esuk. Senengane ngancam. Wong wedok diajak bojone kumpul ora gelem dilaknati malaikat nganti esuk. Iku ya hadis, tapi wong lanang ngembaro bojone ra dinafakoi dilaknati malaikat esuk sore-sore awan. Dadi ora mau bengi nganti esuk. Esuk sore awan sore dan berkelan aneh-aneh hadis ora sito ngawur wah antem kromo wae
Anak saat ini kanji Nabi ku anak saat ini aku dera kola dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam dewe Nabi salah sontek barang telu kumujiatun nyelametno kabeh. Manane mukhlisatun tegese iso nglolosno kabeh li sahibiya. Kedue wong sing nglakoni salas nyelametno minal adab sanging siksa. Lawa salah sontek ana perkara telu iku muhlikatun iku ngrusak kabeh. Manane muqiatun tegese kang numibakno kabeh lifa iliha maring sing nglakoni salas ditumibakno fil halaki ing dalam kerusakan. Salah satu orang perkara itu iku darajatan wis posisi ngangkat derajat. Ini salah sunah kira dadi mubtada nek ora ana merkono musawwah itu tanwa niku pembagian napa? Pembagian sing dadekno isim nakira sah dados napa mu. Ana barang telu sing sifate satu iku iso nyelametno, dua iso ngrusak. Telu itu sifatnya bonus. Nak mbok lakoni ora sekedar selamat tapi munggah nopo derajat. Mana zilu dikasih biro-biro panggonan derajat fil akhirat indah mata. Masalah suntik barang telu iku kafaratun dadi kafarah. Dadi kafarah untuk pelebur dulu di amin ya kedua dosane wong sing nglakoni salah. Amal munjiatu ana pun te pira-pira barang telu sing nyelametno iku siji fakhasyat wa mongko wedi Allah taala fi sirri ing dalam rahasia wal alaniyati lan ing dalam tempat sing terbuka utawa welo-welo wedi Allah cek dhewean cek ambek wong akeh. Padhaman dhisikna sapa Kanjeng Nabi asirra ing wedi ning wektu rahasia mergo li anna taqwa. Mergo sak temene takwa Allah taala fihi fi sirri ku a'la luwih dhuwur apane darajatan derajat. Nomor loro wal qasdu lan stabil. Qasdu sedengan, cara ki kuno sumedengan. Sumedengan sikape fil fakri ing dalam zaman fakir wal ghina lan ing dalam zaman sugih. Ya uripe terkontrol, sugih yo ngene iku, melarat yo ngene iku, ora terlalu over cara saiki. Ayat tawassul itu di tengah-tengah fil ma'isyati ing dalam penguripan. Bi alam jawis gambare arep orang liwati sapa wong via ing dalam ma'isya al hadda ing batas. Jadi misalnya sugih yo ora terus mangan suwate entek 20. Misalnya melarat, terus sego, saya ngambil apa jenenge? Uyah ya sakit anakmu, tuh gue melarat itu ya etika. Misalnya mau mencari cilik, gue radu yang terus mau sego be uyah. Ya itu melarat lah, terus sego be dia. Melarat terus sego be uyah yang berlebih. Barang suka, mana itu kono setik nanti sak porsi, tuh kono suwate, apa dipangan ya serap sangono. Paham ya? Misalnya ke melarat itu serap menyekol das, badukmu bentur-bentur orang sangono ya biasa aja. Barang suka terus pambil loro boko kabeh. Jam loro boko apa? Ya ora usah ngono pokoke dhewe Nabi wis wal qasdu fil fakri wal ghina. Stabil to semedengan cek zaman suka, cek zaman marah. Iku termasuk aturan napa? Munjiat ya aturan sing iso nyelametno kita. Waro jalan ridho sapa wong bidalika kelan mengkono-mengkono tawassul. Nomor telu wal adlu lan bersikap adil firridho ing dalam zaman seneng wal ghadabi lan ing dalam zaman muring. Nak seneng wong yo ora over, nak lagi ngamuk ning gone wong yo mboten napa. Misale kula ora seneng jae, gak seneng banget. Mergo nate ngelek-ngelek kula misale. Tapi kula tetep eling jae ora seneng aku lha cek salat. Berarti ora seneng aku tapi seneng pengiran. Wajar lah ora seneng aku manusa di salah, tapi jae itu dikapian cek seneng pengiran. Nyatane cek salat. Berarti dua sisi positif. Mulanya artinya ketika kita marah pun terken. Kalau bolak-balik kecewa be uang gerdene eling cek sholat, cek sujud yang pangeran. Cek bener seneng kat wajib diseneng. Ya wes akhirnya gedeng kita ya mau sekadaris pantas ya uang kumpul uang ya pantas ya gedeng barang wis ben keren sama ada kegiatan gede. Tapi kalau ada kontenanan ora gelem. Nyenengno setan ki napa nyenengno napa? Nah misalnya kalau seneng uang ya ora over. Perkara ini kalau aku senang berlebihan, paling raiso nyukupi, raiso macam-macam. Ibu jenengin apa? Wal adlu, firridho, walafal. Dia bersikap adil maknanya tengah-tengah. Mereka adil muadalah maknanya seimbang. Cek zaman ridho, cek zaman apa? Muring. Mau coba muring-muring be santri. Santri ini kurang manfaat, ilmu ini berkah dunia akhirat terus boyong. Tapi ibu sapa ibu ora pangeran, raiso nentokno napa? Manfaatnya dunia napa? Kanjeng Nabi rak wis sayyidul khalqi. Ketika masukno Wahsy mergo mateni Said Hamzah. Dilingno mbek pangeran gak iso mat. Kekasih kula ora iso ngatur-ngatur aku. La salah kaminal amri syai'un. Aw yatuba alaihim aw yu'adziba. Ra iso mat. Kowe masuk kekasihku ora iso ngatur aku mbok kon gedhe iki, mbok kon seneng iki. Iku ora urusan. Iku urusan.
Akhirnya malah wahsi diparingi napa? Diparingi napa? Iman. Lan kula suwun kiai-kiai ojo geman ngecap-ngecap ojo geman. Nabi mawon sing kekasih Allah dipengen ngecap iku laisa laka minal amri syai'un. Urusan hidayah itu umat kowe ora melok. Iso wae awiyatu ba'alihi iso wae Allah maringi napa? Lane pangeran masyaallah luar biasa. Kanjeng Nabi ya tentu kekasih pangeran yang luar biasa. Ketika Allah ngendikan ngoten ya sami'na wa ta'na. Ora kok Nabi malah protes, "Budi Gusti, kula kekasih jenengan kok aspirasi enggak didengar. Ini gimana ini ora ono ngono." Lan kula suwun kena dadi kiai dadi tokoh sing biasa mawon. Ana murid sing beli ngene sing enak menawa niru gurune ngono wae ngene masa lalu bel. Ngene murid kok Quran meralanya, muridnya karena jangan-jangan niru napa gurune. Susah ya apa? Ono Pak murid sorokan maca kitab kok salah. Mestine kaya malah guyu. Kok persis zaman aku dhisik. Kok malah ngamuk, kaya dhisik udhek wis pinter. Takono kanca-kancane goblok ora karuan. Kula nu ndek kanca. Kowe iku nak mbek murid tuwa gase pol. Nak sorokan mungkin ora iso ngamuk. Bareng pas kula durung. Isine pol. Lah muridku gua bakal gak ditekan sih. Lah kowe mau dhisik piye? Kok omongno lho. Wong aku sing dhisik pinter kowe ora keren kok kowe dhisik goblok. Wah aneh. Kadang ngono iku wong tegas nutupi masa lalu dia. Kowe aneh-aneh wae. Ono kudu kok takokno kancane dhisik. Ono wong tegas-tegas yo masalah iki. Takokno zaman setoran muntir ta ora. Sebenarnya sering muntir bareng nyuwe mak santri nek tau pegas. Gayane kok. Wong ora usah ngono. Zaman melarat sering utang bareng sugih, ojo geman utang wong harga diri. Lha kowe ora utang lagi pirang dino. Mampanem yo lagi, kowe wong ora usah kecangkeman biasa wae napa. Nom wakal bareng tuwek mencoba sunah rasul anggere maksiat gedhe. Kowe iku mari lagi pirang dino geger. Wis biasa wae napa. Mantan-mantan sing kanca nakal iki urip yo tak tekano seksi malah repot. Biasa wae. Pokoke cara kula urip wis biasa wae wal adlu fil ridho wal fadl. Nabi api-api makhluk kekasih pangeran yo biasa. Senane iki kujen ketemu Umar itu takoki, "Mano iki?" Jadi paham ya terus masalah hidayah mengenai cuman ngecap dia. Ini biasa. Sampai gedeng yang menjalani murid kok beling. Ya sing ngono tok ora usah wah ora manfaat ilmu ning dunya kok. Atau ora usah nentokno ngono. Kowe nek nyalke mangkel ya samo. Cak kok gobloke ngono iku terus iso lair. Oh goblok kowe. Nah terus ya alhamdulillah lair alhamdulillah. Pancen alhamdulillah iso ora lillah. Pokoke kono sesuai rak mari dhewe ngono apa mawon. Jadi eling-eling Kanjeng Nabi ketika juga banget nih tiang-tiang sing perang Uhud itu terus didhawuhi Allah laisa laka minal amri syai'un aw yatuka. Nak masalah wong munafik Nabi sami mawon. Tapi sing masalah tiang-tiang munafik apa insya'a aw yatuka napa ali. Wong munafik ku kemungkinane Allah yo nyiksa. Tapi ya kemungkinane maringi napa tobat. Jadi Allah niku luar biasa. Jadi walhasil kemungkinan wong liya ning Islam itu tetep ana kemungkinan tuh. Ya misalnya nyun sewu, misalnya kowe gedeng pemimpin kafir, ya sekutu gedeng. Cara fikih wong kafir ora oleh dadi pemimpin. Ini ngono tok. Tapi kira usah gedeng berlebihan, jangan-jangan wong iki sampeyan diparingi napa hidayat sing roh sapa. Paham ya? Sing roh napa? Sapa. Terus iku lha minal mukminin rijalun sadaqu wa ma badalu tabdila terus ya wasadiyan sinu wa yu'adzibal munafiqina in sya'a aw yatuba. Jadi meskipun Allah nyifati wong munafik ku kaya apa? Misalnya saya ditanya, ada pemimpin non muslim tak jawab, wong Islam wajib memilih tokoh sing muslim, haram milih sing non muslim. Tapi kira usah gedeng berlebihan iso wae dicoban suatu saat diparingi napa? Sing rasa. Sing kita untuk hidayah iso wae sampean suul khotimah kan sama-sama ada potensi. Tentu kita menghukumi sesuai zahir, cuma tetap kita fatwa milih tokoh nang Islam itu haram, milih wong fasik itu. Tapi ojo kok pepeh milih wong fasik haram terus kowe anti wong fasik iku jangan-jangan ya tuh buah ale. Apa maring itu badene, maring iku tua-tua dadi fasik. Iku hebate Quran. Quran coba tak wacana iki.
Yang masalah ini lho surat Ahzab ya Pak Abu Minal mu'minina rijalun sadaqu ma'ahadu wa iku apik-apik. Terus ketika Allah cerita wong elek wa yu'adzibal munafiqina in sya'a au yatub. Soal masalah munafik kemungkinannya Allah nyiksa, tapi ada kemungkinan Allah memberi. Paham ya? Kados wau laisa laka minal amri syai'un au yatub. Meskipun kemungkinannya au yu'adzib. Sama-sama mungkin itu di luar kendali kita. Kata loh santri sing diboyong kiai ini jebule ning omah dadi kiai tok. Sing zamane pondok santri kekasih kiai ning omah men proposal ae. Goblok kira karuan. Ya akeh aku. Lan bapak ana santri beling. Santri beling bapak itu mesti ngono. Oh alhamdulillah sing beling kok kowe ora panutan. Seneng aku deh. Bapak ana santri beling mboten nate boyong. Yo mau sering dikotok. Ini aku pondok cuma ngapal Quran. Akhirnya petang ngapal Quran udah jadi pondok. Tapi kalau tes nanti pada pondok, niku ya sini pondok. Nak menolak kapan-kapan seneng apik. Ya berkos kita itu kan kalau suwon soal pondok di pelaturan oke lah di pelaturan. Misalnya wong sing nakal ngene diboyo. Yo diboyo artinya diulehno saka pondok. Tapi kira usah darani wong iku boyong saka semua potensi kebaikan. Soale diboyong ke pondok tapi kok tetep disusuli rahmate Allah. Kalau nu jeeling tenan iki kisah nyata. Ada santri yang beling soro pondok diboyo, nggih cara pondok diboyo. Ketika disewano yai disewano bangun dhewe ngene. Ya cung yo kene omah jan cara aturan pondok nek bocah salah iku dikon mulai. Tapi kowe kudu yakin rahmate Allah iku jembar. Kowe iso dadi wong apik. Kowe yo nek nganggur ya sering ngene. Cuma jan aturan pondok ya kudu ning omah. Itu satu kearifan yang luar biasa. Karena kalau kowe darani ku wong elek, wong Kanjeng Nabi wae ketika Allah kaya apa elek wong munafik. Sopo wong roh kabeh elek wong munafik. Iku wae ngendikane Allah wa yu'adzibal munafiqina in sya'a au yatuba ana kemungkinan au yatuba. Pemane trimo santri sing wis nang pondok soleh tau ngapal Quran 3 juz mruntir. Iku sangu 3 juz. Padahal Nabi tarife mobal niku ani walau ayat iki 3 juz ya ora sayang ngawur keren kok. Tarif sayap dek duwe pinten? Wong dia je abatasa abun. Dek wis maca faslun. Wah kan. Wah ora kaya boyong-boyong dong cara aturan pondok ya kudune. Tapi kira usah putus asa sama rahmate Allah. Paham ya? Jadi kula suwun kalau dia manggil mbek bojo kok terpaksa pegatan yang ngono, kowe tak pegat deh. Aku ora nabi, ora sabar mbek kowe. Kesabarku stoke teh pancen trimo aku. Tapi aja terus wong elek. Wong nganti dipegat wong elek. Padha wong nganti megat yo. Wis biasa. Ketok iki padha ra jelas dadi iki wis mulai aku wis tak ning kene wae. Lah aku sing ra di omah ya tak sing apa. Muga-muga kayak bojo sing luwih apik, aku ya untuk bojo. Ya apik. Ora nek pengadilan sidang, kenapa cerai? Karena sama-sama enggak jelas. Pengadilan yo lucu, cerai tak koyo alasan. Sebutkan alasannya. Ana kiai pegatan tak koyo. Kenapa pegatan? Kotor-kotor itu apa? Mun ditulis teng mriko. Apa begini kena kiai? Ada waktu rujuk, hakim mohon menasihati. Kiai kok apa? Tak tahu. Gue jawab sih, tak jawab kotor-kotor, sobat. Jadi Allah luar biasa rahmannya. Ngomong munafik wae, Allah nyifatin apa? Wa yu'adzibal munafiqina insya'a. Allah nyiksa munafik ku nak insya'a nak kersa, nak ora kersa ya ora nyik. Ora kok munafik wajib disiksa ora ono pangeran atur-atur. Ijana kemungkinan au ya tuba atau Allah memberi tobat. Ini mirip ayat napa laisa laka minal amri syai'un au ya tuba alaihi. Meskipun ya ono kemungkinan au yu'adziba. Ya kan sama seperti kita ketika kita maksiat ya ono kemungkinan diparingi tobat, ya ono kemungkinan kita disiksa sama-sama mungkin. Soale wong sing kok gedhingi mergo maksiat jebule Allah wis nganggarno wektu tobat. Kowe sing kumo luhur saleh jebule suatu saat ana wae iso wae besok ben maksi padha raro. Ora ya wis ora usah kecang. Manis kowe mau ana maksiat ya wis darani maksiat wae. Piye hukume Allah maksiat iki. Tapi ora usah gedhe ngomong nemen-nemen iso wae diparingi tobat. Nah maksiat ya mesti napa
Iku jenenge wis al-adlu firridho napa wal ghadab. Nak seneng ya terkendali, nak ghadab terkendali. Biaya khdoba gambar arep yen to muring-muring sapa wong ya lillahi krana hukume Allah. Wa yarda lan yo ridho sapa wong ya ridho krana ridane Allah. Wa amal mudikatu ana pun barang sing rusak iku fasyukun mongko sifat medhit sajidun kang banget. Jadi sifat yang paling rusak siji medhit sing banget. Bukhron tegese medhit sajidun kang banget. Ayu ati mongko ora nekani sapa wong mak ing perkara ali kang wajib ing atase man min haqqillah taala sange haqqi Allah taala wa haqqil khalqi lan haqqi makhluk. Wa fi riwayatin siji riwayat fasyukhun mutaun. Di sifat medhit sing dituruti. Nek kepen medhit dituruti, kepen ngempet ora sedekah dituruti. Iku cah elek. Bukhron tegese medhit yuti kang taat ing sifat bukhal sapa insanu manusa. Wong sifat medhit kok dituruti, mestine kudu dilawan. Amalo kana ana budha ikane ono, amalo kana ana pun umpama nalikane ono al-bukhli sifat medhit maujud fi nafsi ing dalem awak. Tapi wa iramuto in khale ora ditaati. Fala yakunu mongko ora ana sifat bukhal, ora niku muhlikan iku ngrusak. Li ana ukuran satune bukhal minas sifate sanging sifat, pira-pira sifat allazimati kang tetep li nafsi kedue ati utawa awak. Sifat bukhal nek ana ning kowe ora apa-apa, asal aja dituruti tapi kudu dilawan. Wa hawa lan hawa nafsu mutabaun kang den turuti kuwi ya maring rusak. Di ayat tadi gambar untuk anut sapa wong mak ing perkara ya amuru kang perintah ing man bi kelawan iki mak apa hawa hawane wong. Wong nuruti hawa nafsu ya ngrusak. Terakhir sing rusak wa ijabul mar'ilan oleh gawa wong bi nafsi lan awak dhewe ne wong. Ai binadzurihi tegese oleh ai nadzuruhu atafe teng ijabul mar'i enak dulu tegese oleh ningaline wong nilai maring nafsi bi ainil kamali langsung kahanane sempurna. Kalau melihat dirinya seakan-akan pendapatnya paling akurat, perilakunya paling benar. Nah, itu jenis ujub napa? Ujub itu melihat diri dengan kacamata bahwa dirinya itu sempurna. Mane kan menurut pendapat saya, terus dia merasa paling benar. Itu berarti napa? Kecuali orang alim, karena kalau orang alim itu harus yakin dengan pendapatnya, karena seringnya hanya menghikayatkan apa yang ada di Quran dan hadis. Itu tidak pendapat. Ini kejugeman bantah orang alim, karena seringnya pendapatnya itu cerminan dari apa yang ada di Quran dan misalnya kalau fatwanya tentu, wong Islam itu seneng. Terus gue bantah, tapi pendapat Gus Bak ya mesti benar. Oke, saya sebagai manusia mungkin salah. Tapi resikonya ke bantah wong alim, jangan-jangan dia ngomong begitu karena yakin tuh makna dari kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Berarti kena bantah wong alim iki bantah Quran, mulane kena opong bantah wong alim kualat karena sering pendapatnya itu cerminan dari Quran dan nah, kecuali kalau pendapat pribadi. Paham ya? Paham ya? Jadi gitu. Soale kula kan sering guyon. Sering wong Islam kudu seneng. Ternyata itu cerminan dari ayat qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Falyafrahu iku ana lam amar. Mongko seneng ngono. Wong tak gawe Islam, tak gawe iman kok ora seneng. Kesane kan gak duwe nikmat terbesar. Padahal kita punya nikmat terbesar iku nikmat iman ben apa? Meskipun kita punya sekian kekurangan, tapi masih gak sebanding dengan kebesaran nikmat Allah yang kita, yaitu mendapat iman dan Islam. Akhirnya kiai model kula duwe ajaran wis penting wong Islam itu seneng. Terus mbok bantah, itu pendapat itu kan tidak mesti benar, harus dikritisi lagi. Kritisi mbahmu iku maknane ae fal yafrahu. Kritisi mbahmu aneh. Mana kula kadang mangkel, apa mangkel dari pangeran oleh mangkel mah. Wis tak tinggal ngono tinggal lho. Ya mau akhirnya kurang kadang-kadang marah pun Gusti insya ampun harap jenengan jalan siksa ki monggo jenengan tobat iki monggo nu kaulane jenengan digaweane napa ketokan neraka kete lega angel nom kandhanane kok biainil kamali sertane meripat kesempurnaan ma'anisani nikmatillah sertane lali nikmati Allah taala wa ma'al amni lan sertane ngrasa aman min zawaliya sange ilangi nikmat. Wa amat darajatu ana pun sing maringi derajat, marai derajat. Wis salah sifate bonus, nambah lakoni iku nambahi mundhae derajat. Iku fa'ifsa salami, mongko nyebarno salam. Idharu salam itu sing ngetokno keselamatan dene nasi antarane manusia. Antu salima, gambaran itu salam, iku gambaran. Gambaran ora wajib. Sing penting wong liya selamat saka kuwi. Di antara carane misale kowe salam. Dadi bak ning kene ku taswir ku gambaran. Kalau baleni malih ya. Jadi ngeten tak warai itu cuma bantah.
Kulo salam sing terus kok wong Betawi ku ya apik, tapi ora berdoain coba wong Betawi ketemu wong. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sing penting ku wong liya slamet saka kowe sik. Lah di antara gambarane iku lho. Tapi sing paling pokok wong liya slamet saka kelakuanem. Iku jelas dawuh Nabi al-muslimu man salimal muslimuna min lisani wa yadi. Wong Islam iku wong sing wong liya slamet saka dhek. Salam iku kok nomor 3 nomor 4. Pulau salam terus. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Piye golek utakan? Lho, kok salah kok takokane mangkel no. Paham ya? Ayo, assalamualaikum, waalaikumsalam. Piye kabeh golek utakan? Orang ketemu kancane dalu-dalu jam 11. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Apa dalu-dalu metu golek rondo? Wah, ora usah ngono. Dadi ukurane ku wong liya selamat sik kanggo kowe. Nanti kandhani ora ngandel. Kok salah tasih jare Gus Bani salam malah goblok meneh kowe malah. Jadi urutan sing gak iso ditawar ku sito al muslimu ta sing diarani wong Islam iku man wong salim kang selamat sapa al muslimu min lisani wa wong Islam wong liya selamat saka ucapan. Jadi sementing ketemu wong liya selamat sik, pastikan wong liya selamat saka. Misale sing ape liwat kok wong sing diutang kowe kudu sing ndelik. Mergo kok secara psikologi mengganggu. Abu Khalifah dadi wali perkara dene wong sugih. Androno wong sing utang ndekne wedi ndekne sing ndelik. Abu Khalifah sing tau dekne do boleh misal pager. Mesti ditakok kene apa-apa gak jeneng. Iku sing utang aku liwat ketemu aku mesti isin. Tak ora koyo kowe sing ndelik. Abu Khalifah iku nak maku kok ketemu wong sing utang dekne rong nyaur iku Abu Khalifah sing mergo wong Islam iku wong liya kudu Islam itu nak ketemu aku wedi jantungan malah repot. Terus napa? Ane kudune melane wong ayu-ayu iku cara Quran ra oleh sering metu. Mergo nak metu iku wong liya ora selamat. Iku sirine apa ayu iku ora oleh sering metu. Mergo nak sering metu wong Islam ora Mustafa wis ora selamat. Dadi Nabi aku salimah iku taswir cara naku bak taswir di antara suroe gambaran itu memberi. Nah, itu di antara gambaran orang satu-satunya gambaran. Paham? Tapi semua pokoknya wong liya kudu selamat kok. Iku sirine kenapa wong ayu ora oleh sering metu. Apa meneh nek katokan cekak wayu wae tambah akeh sing ra selamat wong mabrukut akeh sing ra selamat apa meneh. Nah iku masuk muslim iku man saliman muslimun min lisanihi wa yadihi. Lah wong sing terlalu elek kudu jarang metu. Mergo nek wong ayu wong ra selamat delok sahabat, nek wong elek kok mari wong liya ngen. Semono, pokoknya man salimal muslimu namin disadihi. Mulane iki pinter Senawawi tak akoni wong alim tenan. Mulane maknane ifsal salam idharus salam bainan nas memperlihatkan bahwa kita ini orang sing selamat, orang yang enggak melahirkan problem. Ya idharus salam bainan nas ngetokno bahwa kita ini orang yang membawa keselamatan, tidak membawa problem. Terus gambaran di antu salimah di antara gambaran ini ulo salam, ora kok harus bentuknya ulo. Kadang-kadang ulo salam, kadang-kadang cukup pakai kok Betawi. Karena ulo salam terus repot kiai ini. Saling kecandalam di balik kiai. Cung-cung ono tamu mlebu. Assalamualaikum. Bareng tae wis dadi mlebu ruang tamu. Assalamualaikum. Cung ora kok ngombe bersama. Yo kabeh kok aturane. Saora wong alim-alim udah biasa ya kadang salam kadang jarang ketemu salah. Tapi udah terus ruwet. Kabeh kok aturan, ya ana senine lah. Mulane hebat Quran ku hebat. Quran iku ngukur ngeten. La tadkhulu buyutan ghairu buyutikum. Pertama hatta tastanisu sehingga kowe ngrasa nyaman. Nah orang lain sudah merasa nyaman dengan kamu lagi waktu salimu ala dia. Jadi salam nomor 2 nomor 1 pertama itu pastikan orang lain ketemu kamu itu nyaman. Nah misalnya wong diutang kue, wong yang melarat suwira iso nyaur. Terus kue ketemu adep-adepan, mbok parani assalamualaikum. Waduh. Nah anak ngono piye ki ora usah teko, ora usah salam. Ngamanno psikologine wong iku, Pak. Lah iku wali ki koyo Abu Sinten. Abu Sinten Hanifah. Aneh-aneh. Quran itu jelas ayatnya hatta tastanisu sehingga kowe ngrasa nyaman. Macane Quran ora khatam cangkeman banget. Kalau tahu dibantah, mau tenung jenengan nak itu, kesannya anti salam. Kue alim mengu latihan ya, perintah terang masya Allah, jenengan ada yang tenang suwi cangkem.
Oh, bocah terang malah paham. Mampir baru salaman ke pulau nyucup pola wale. Wah, aku naruh hadisan nyucup pola wale. Wah, aneh. Hormat ke wong perkalah. Wis mangkel lah, wis kliwat tau. Terus tuwun riga de kesane kelebatan kuara wis kaduk. Mangkel Allah. Dadi kabeh harus penting kok edahe iku sing ra iso ditawar iku al muslimu man salimal muslimun bisa. Nah, di antara gambaran itu salah. Ya tapi salam kan iso delok momentum. Misalnya pas kula anyar ngaji ngene-ngene terus ana sing karek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis ngaji. Gak situ nopo. Sewantri timbali kiai de warung kok. Assalamualaikum. Salam. Ngguri gawe teh moro ruang tamu. Assalamualaikum. Ya sebagai kafe aturan ya ukurane hatta atas tanisu. Kowe ngrasa napa? Lagi waktu salimu ala bi antu salima gambar minta salam sapa wong alaman ing atase wong arif tak kang kenal sira iman paman wong lam takrif kang ora kenal sira iman. Nomor 3 wa tamu to amilan ngekeki panganan. Dintu isi maring tamu misale wal jailan sing lesu ya misale ngekeki mangan tamu mbek sing lesu kok iki ning kene mau tamu mbek wong lesu. Nek ono ngekeki mangan guru tangga ora ono iki mau tamu lha ora ono mau gambaran apa? Gambaran itu tidak mewakili semua hukum. Ning kene contohnya kan mau lindo isi maring tamu wal jailan sing lesu. Terus kabeh tangga ora tau ngekeki. Ka ono takdire ning kene tamu mbek tangga ora mlebu. Ya suwe bojo ora mlebu ning kene. Aneh-aneh. Wassalatu lan salat bilaili ing dalem wektu bengi wa nasu halite manusa iku niamun lagi dodo. Aita kejudu kita jud fi jawfilaili ing dalem tengah bengi hala khuflatin nasi ing dalem tingkai laline manusa filat dadi naum ing dalem enak itu. Kabeh do turu ke tahajud kulibat. Tapi ora usah kecangkeman. Watang-batang. Ora usah kecangkeman ngono. Iku komentar elek be wong mukmin mek tahajud iku akeh dosane komentar elek ning wong mukmin. Jelas wala tanah bazufil al-obi salismul fusuku ba'dal iman. Ora oleh nglakoki wong mukmin mbok batang-batangno iku sing turu iku ahli tauhid. Saurip-uripe ngiman be Allah lan Rasul. Sawangane turu tapi dekne yo ngegemi iman. Ngape turu yo donga bismika Allahumma ahya bismika ngawur. Iku ya ayate pangeran wong turu min ayat iman hukum billahi wa nahar. Sebenarnya apa tahajud wis tahajud wae ora usah kecangkeman. Wadang bunyi turu ya ora usah tahajud. Tahajud kae mau turu malah jebule ra subuh. Sing kono tangi subuh jebule tahajud kelangan subuh wae wong kecangkeman. Wa amal kafaratu ana pun biro-biro kafaro alati kang ada tuha kang uti ada telati ku antam wa yen to iso nglebur apa kafarat al khotiata ing kesalahan. Termasuk barang-barang sing iso nglebur kesalahan siji isbahul wudu. Iku fa isbahul wudu mongko nyempurnane wudu fis sabar ing dalam masa-masa sing anyep. Di fathah ini lan fathah loro. Jam usafrotin bi fathin fasukun ai itmamul wudu'i. Tegese nyempurnane wudu fi waqti syiddatil bardi ing dalem banget Pak napa waktu banget terus musim Januari tengene Mekah tengene napa Israel tengene Jordan kuanyep banget. Ane ini kathah tiyang Januari nak wisata nak wong sepuh boten kiat cara lahir kuwi kuanyep napa. Arab Saudi zaman Nabi pun sering udan salju. Lha iku nak musim salju kok wong wudu tetap sempurna. Iku iso ngubur terus jadi wudhunya musim dingin tapi wudhunya tetap disempur. Nah, ya gambar tanakani sok wong disunatihi nani nonoro napa non betak disunanihi lan pira-pira sunahe napa sunat-sunate dilakoni kabeh. Wa naqlul aqdami lan mindah jelamaan ilal jamaati maring pira-pira jamaah. Anane jamaat iku ya mlaku menuju masjid. Aila salat tegese maring salat ma'al jamaati serta jamaah. Wanti dzuru salat lan ngenteni salat badhe salat sausi salat. Mane kadang-kadang iki kuno nak bar magrib ra mulai ngenteni isya mengko sebagian kebaikan ngenteni salat padahal di bar salat di bar magrib ning masjid ngenteni isya. Li yusolli ya haswa nyolati sapa wong kae salat di Masjidil Masjid. Tapi senawi iku hebat. Jadi Nabi dawuh ngenteni salat bar salat. Tapi salat itu maknane barang apik, berarti ngenteni apik bar apik. Bentuke ora kudu napa? Salat. Misale sampean saiki ngaji aku, bar iki bar, terus ngenteni nesuk ngajine. Berarti bar ngaji yo ngenteni ngaji. Lan dawuh Senawi wa misluhu intidharu kulli khairin wa misluhu intidharu
kulli khairin. Mulane mau gambaran. Jadi Kanjeng Nabi menyebut barang sing apik wudu sing sempurna. Yaiku mau di antara kebaikan seperti itu. Paham ya? Ngenteni salat bar salat termasuk yang ngenteni semua kebaikan. Sausé nglakoni kebaikan yang lain. Wa misyulan iku sepadane madu kira intidharu kulli khairin utawi ngenteni saben kaapi. Dadi ora kudu bentuke ngenteni napa? Salat. Misale ki ngaji iki sing ngenteni waktu jawulan ngarep ngaji meneh sehingga Allah pirsa nak utekem komitmenmu iku ngenteni kebaikan. Wa misyulan iku sepadane madu kira manen barang sing disebut sangka intidhari salat kata salat intidharu kulli khairin ngenteni saben kaapi.